Tenggalek wis serep nyawamu. Iki jangkelane. Jangkelane wong Tenggalek. Warok siman yo seco darmo. Tadi ngonon. Lakon ke taman. Kolor ruyung bang. Sirno lebur tanpa sisa kowe. Dumateng Rama Sunan Katong. Kula ngaturaken pangabekti saraup panjenengan wonten ing Kadipaten Trenggalek Rama. Putra Gungger Kanjeng Adipati. Gawe bungaing atiku dene putraku atur pangabekti marang ingsun. Tak tampa, Ger, tak tampa. Iyi. Bekti kula konjuk Rama Sunan. Yo Nini Ratu Kencana Wungu tak tampa pangabektimu. Muga tansah raharjo. Sanget anggen kula mundi jeng Rama. Anakku Ngger, tumrapku iki mirunggan dina iki anggonku kapang karo putraku lan wayahku. Mula aku sagotrah nganti adimu panembahan agung
Hendrasmo tumeka ana ing kene. Nggih, mboten dados menapa Kanjeng Rama, jaragan panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Trenggalek menika sampun dadosaken bombong raos ing manah kula. Iya, iya, iya. Saya malih Rama Sunan Katong nganti kadang kula Dimas Panembahan Agung. Dimas Panembahan Agung. Nuwun nggih, Kakang Mas Adipati. Kula tampi pambakyanipun, Kang Mas. Mboten kula aturaken salam taklim, Kang Mas. Iya, iya. Tiba sepodo-podo, Dimas. Penakno lunggomu ya, Dimas. Nuwun nggih, Kang Mas. Dipun sekecaken anggen pun lengkah. Dimas Panembahan Agung. Pak Ratu Kencono Muktiwungu. Matur nuwun pambakyanipun. Nuwun nggih. Kanjeng Rama? Iya. Ing rendine wekdal kalenggan menika sampun kathah para nayaka praja ing Kadipaten Trenggalek inggih sami marak sowan keparenga kula badhe ndangu para nayaka praja langkung rumiyin Rama. Iya, tak lilani nger. Ayo. Reksa praja. Dawuh timbalan Kanjeng Adipati. Ingsun mundhut palapuraniro ingkang ngenan para kraman ingkang mapan ana ing Gunung Klothok. Nuwun nggih, Kanjeng Adipati Sudibyo Ngalang. Kula sampun mundi dawuh dhateng para prajurit lan wadya bala ingkang sampun dados pepethingan. Nyirep wontenipun keraman ingkang mapan wonten Gunung Klothok. Nanging dadosna kawuningan Kanjeng Adipati. Gandeng gegedhuking keraman nama pun Jaya Baribin menika salah satunggaling berandal ingkang sekti mandra guna prawila. Kula lajeng nyeroyo dhateng kawula dalem ingkang wonten dusun Siman. Nggih menika Warok Seco Darmo. Nggih awis saking pangestu dalem Kanjeng Adipati Brandal Jaya Baribin sak gerombolananipun menika saged dipun tingkes kalian Warok Seco Darmo. Iki wis sirep. Nggih, malas kapur sampun kalebetaken wonten salebeting pakunjaran. Ngono ya. Nanging Kanjeng Adipati. Nanging piye, Reksa Praja? Senadyan to gegedhuking berandal menika sampun saged katelokaken. Nanging kula nyuwun dhateng salira dalem. Mugi manggihaken tok sumbering ontran-ontran menika Kanjeng Adipati. Lah banjur ingkang dadi tok sumbering ontran-ontran iki sapa? Matura. Menawi saking panglimbang kula. Menika kajawi namung kawula dalem ingkang sami nandhang cecingkrangan kirang sandhang lan boga. Saengga ndadosaken kabrongot lan dumadosipun keraman. Lajeng dados ontran-ontran kathahipun para brandal kecu ingkang damel lan damel risak jarah rayah wonten ing kita Trenggalek Kanjeng Adipati. Reksa Praja, mengko dhisik. Ing semu jeneng sira nutuh marang panjenengan ingsun ing kamangka kalodhangan kang wis lumadi panjenengan ingsun wis utusan Narapraja. Kinen paring bebungah lan kekucah marang para kawula kang padha nandhang keserakat. Nanging gene yo. Ing kalungguhan iki maksih ana pandriting para kawula padha alok yen to kurang sandhang kelawan pangan. Tambak boyo. Dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati. Nalika semana ingsun utusan marang jeneng sira. Matura. Nuwun nggih. Yektipun sedaya dawuh nan dalem sampun kula tindakaken nggih menika ngentas kasrakating para kawula saking Trenggalek ing mangsa paceklik
maradinaken kekucah nan dalem ingkang wujud bugolan wastra mewah pangenteng-entenging bulu bekti. Nanging pancing wonten ingkang damel daredah tinretu inggih menika tetungguling begal kala wau. Saking pangraos kula tiyang menika badhe ngendih pangwaos dalem Kanjeng Bupati. Yen to bakal ngendih kawibawan. Ingsun ora sumelang. Mergo apa? Akeh para Narapraja kang gamben-gamben. Nanging sing dadekake tuwuh tandha pitakon ingsun. Aja-aja anggonmu maratakake redana kanggo para kawula ora tekan nggone. Malah kepara kowe kang dadi Narapraja melek gendong lali kepengin ngrogoti bondo negoro. Di Tumenggung Tambak Boyo. Ih, Kakang Patih. Ing ngarep Kanjeng Sinuwun, Kanjeng Dipati wis ngandhakake yen to negara kuwi wis nglontorake dhuwit sing akeh kanggo panguripaning para kawula. Lah kuwi kira-kira tekan nggone apa ora? Waduh. Estu matur kula menika mboten dura, Kakang Patih. Sedanten kekucah nandalem Kanjeng Adipati sampun dumugi wonten para kawula ingkang nandhang kasrakat. Mboten sapletik kemawon kula nggadahi pangraos badhe ngrebat bondo negari, Kakang Patih Reksa. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Iya Putra Gungger. Wonten lelampan kados mekaten menika keparenga panjenengan Rama Sunan Katon paring dawuh. Iya, iya. Iki kahanan sing kudu digawe becik. Nanging sing paling utama kuwi para nayaka praja kuwi kudu padha bisa natake ati. Padha bisa introspeksi. Putra Gungger, siramu kuwi rak panguwasa. Jejeging panguwasa kuwi kudu netepi telung perkara. Tigang perkawis. Menapa kan sing siji kuwi kudu adil. Adil. Sing nomor loro ambek para marta. Nggih, lajeng. Sing nomor telu kuwi kudu berbudi bawa laksana. Nggih, adil. Jelentreh pun kados pundi Kanjeng Rama? Tumrapku ontran-ontran ana ing kadipaten kene kuwi kedadian marga kabeh para kawula kuwi padha kecingkrangan. Sekeng ora bisa ketutup kebutuhane. Mulane dadi panguwasa kuwi kudu sing adil. Iye, ora kena beda-bedake siji lan sijine. Ora kena beda-bedake sing duwe karo sing ora duwe. Ngaten iki. Apa meneh sing ora duwe? Yen pancen ana sing kudu dibagi karo sing wong cilik sing kecingkrangan, nayaka prajamu kudu adil. Ngaten iki. Aja nganti salah anggone bagi. Sing ngaku-ngaku kecingkrangan sakjane kuwi ora kecingkrangan malah dibagi. Lah sing kecingkrangan malah ora. Mulane dadi panguwasa kuwi kudu sing titi, nastiti. Ngaten. Apa putraku wis percaya karo sing dingendikake karo Adipati Jayabaya kuwi? Yen kabeh sing dibagike kuwi wis tekan marang gone. Ngaten iki. Nggih. Matur genging panuwun dene Rama Sunan Katong sampun paring dawuh. Kathah-kathah tumrap anggen kula jumeneng adipati wonten Trenggalek Kanjeng. Dimas Pandeman Agung. Nggih. Kepareng matur Kanjeng Rama. Matura. Menawi saking pamanggih kawula ontran-ontran ingkang dumados ing Trenggalek menika yektosipun ugi sampun mlebet dumugi dalan kula talatah Ponorogo. Wis tekan Ponorogo. Nggih, Ponorogo. Eh.
Nah, sumbering kegaduhan menika yektosipun bebrayan ingkang kurang mangertos dawuh-dawuhing Kanjeng Adipati. Ngaten. Menika anila dumados salah tampi saling surup kalian para kawula. Lah pramila sampun wancinipun menika Kanjeng Rama, masyarakat punika kedah mangertos sedaya programipun, gagasanipun pamarentah kangge nyebar-nyebaraken pawarta bab lampahing pembangunan. Nah, menika iki malah pun kakang minta sraya sepisanan banjur kanggo maradinake kanggo ngertenake para kawula kuwi program-programnya apa di? Lah menika ingkang sapindah menika nggih. Ontran-ontran menika setunggalipun amargi hoax. Apa? Berita bohong. Oh. Lah menika. Apus-apus, pawarta apus-apus. Kuwi kok menyesatkan. Apa kowe mau? Hoax. Hoax. Ah. Oh. Dados krungune pun kakake hoax. Oh nggih. Dados kita nika kedah nyengkuyung program literasi digital. Oh, jadi, supatos ngoten kapusan. Lajeng kaping pindho menika wonten kaitanipun kalian program ASO. Program ASO. ASO. ASO nika analog switch off. Menika critanipun efisiensi frekuensi. ASO. Menika benten kali ASU. Kalau ASU menika sekawan. Bener, bener. Nek pun kakak ngerti ini ASO lho le. Anjir. Benten menika kan. Oh beda meneh. Iya, iya, iya. Jeh menika. Diandar ke, diandar ke di? Ah menika dalam menika kedah maos menika pesan pun ora apa-apa. Jarakan iki jenenge guyon ora apa-apa di ora apa-apa. Ora apa-apa. Dipun keparingaken di. Kuwi wasipun nggih. Nika Kanjeng Rama. Kene latihan kok seneng maca ki. Bareng wis entuk posisi tertentu kok seneng maca. Lah niki pesan sponsor. Oh iya iya. Ah menika kula maos nggih Kanjeng Rama. Indonesia memasuki era baru penyiaran TV digital terestrial free to air. Iku bahasa Jawane apa? Angge sak menika pun masuk bebas udara teniko. Oh iya iya. Kuwi tegese ngono. Kudu ana penerjemah kuwi ben padha ngerti. Ku tambak boyo iku ndak ora mudeng. Nggih ora dicapet-capet, segedhe-segedhe. Alajeng menika Kanjeng. Mulai tanggal selangkung Agustus menika siaran TV analog di Surakarta, Sukoharjo, Karanganyar, Kabupaten Kota di Jawa Tengah, dan daerah istimewa Yogyakarta akan dihentikan menika. Lho kok dindek? Apun mulai switch off, dimatikan. Lah niko. Kuwi jane bagianku neng. Munci kita munci. Gimana kita? Ini yora pokok, bis digawake karo. Namun sampun ngatos sami rebatan. Sampun ngantos sami rebatan mangke wonten piyambak-piyambak. Ya ya ya. Nggih pun niku kemawon Kanjeng Rama. Ha mung dipun lanjut panjenengan mboten menapa-menapa. Mau tekan ngendi? Lho, adil. Nggih, ambek para marta kudu ngerti karo sing jenenge rakyat. Kawula alit, kawula alit. Tegese ngene. Bab kae mau ra adimu ra ngunandika. Kabar kuwi kudu jelas. Iji. Mulane dari panguwasa kuwi yen asung informasi itu bahasa ketoprake apa ya informasi. Asung palapuran. Palapuran kuwi kudu sing jelas. Ngaten iki. Aja nganti malah ora dimengerteni. Umpamane anggone bagi jatah kanggo wong cilik kuwi kudu sing bener. Lah kuwi kudu di gunakan media-media yang memang bisa di gunakan oleh masyarakat. Iki ketoprake bahasane apik. Gejarakan menika menapa ketoprak umur. Oh iya.
Lah mulane dipun campur mboten menapa-menapa. Mulane ben bisa kaya ngono kuwi kabeh sing padha nyengkuyung. Yo radio, yo televisi kudu bisa berkomunikasi dengan baik. Ngaten iki. Lah nek ora iso salah informasi ASO dadi ASU. Nggih. Oh iya to? Nggih. Mau menawa kaya ngono. Nggih, matur sembah panuwun awit saking ngendika panjenengan Kanjeng Rama Sunan saha Dimas Panembahan Agung. Pati Reksa Praja. Dawuh timbalan Kanjeng Dipati. Kabeh apa kang dingendikake Kanjeng Rama Sunan Katong lawan Dimas Panembahan Agung. Muga-muga kowe uga melu ngrungokake lan kowe bisa maratakake marang para kawula sentono ing Kadipaten Trenggalek Reksa Praja. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng. Ing mau ngarep yen to jeneng sira matur. Anane kraman ingkang mapan ana ing Gunung Klothok ingkang bisa nyirep ing kengaran Seca Darma. Mula kang saka iku ingsun mundhut swane Seca Darma. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng. Tumunggung Tambak Boyo. Timbalono Seca Darma. Ngesaken dawuh. Kene-kene. Kula ingkang sowan jeneng Adipati. Ya ya Kakang Seca Darma. Arep tak lilani. Kakang Seca Darma. Oh, iki. Wah, kula ngumpul. Jebule Kadipaten niku apik ngeten nggih. Lagi ngerti to, Kang. Ya jenenge wae Kadipaten. Kutha Gora. Oh, nggih. Desa kula mboten wonten ngaten iki. Wah.